Mulat marang solah bawa. Kuwi ya, bener ya? Ya, bawane Pangkur. Ki jane sing dipundhut lagu gawe aku dhewe jane. Oh ngono. Oh niku Lencir kuning iki sing ngarang Rudi Garek. Lho aku ki apa to sing aku pondok Albatru tak geke lagu ya. Sedulurku ngono kuwi. Cobi Pangkur bawa sik lus-lusan ya Cahayu. Diature buat warga masyarakat Sumodeg Parang Rawuh muga dadi panglipure menggalih. Pak Nardi berkah selalu. Mulat marang solah bawa. ya cengkoke apik. Pokoke wulang-wulangane gareng mesti apik. Nggih Pak Guru. Lho aku kan ya Guru Durna. Lah kok Guru Durna ki ya ora to. Ginambareng ya Ginambareng selagamu kang mantasi kowe biasane getak cocok ngono enggak bengi iki aja. Aja. Muga-muga bukasih seger waras. Allahumma amin. Ora ilang Ora karo anu nduk mlaku-mlaku ning aja medun ning kono ae tetep mulek ning panggung mlaku-mlaku medun ku ning bakul-bakul njimuki apa-apa enggak apa-apa to. Mungkin jenengan kowe ora apa-apa lah aku sing cotho kaya nonton hesem nonton esem kang nyata. Aku dek ini sempat ya kuwi video callan bebarengan karo Mas Kangko. Mas apa kae? Damen kae sapa trik damen kae? Sinten? DG. Oh, Pak DG, Kok nggih. damen kaya DG. Damen Wis gitu. Panjenenganipun Pak Eko Mugiono. Engko muga-muga sida ngono. Engko gawe gelaran wayang Hari Wayang Nasional. Engko tak selehke ning Desa Bangsri wae. Oh ngono. Sing dalang Mas Kangko aku karo DG nggih kala-kalan kuning dhuwur. Oh ngono. Mesti wong. Terus Lan candramu lancir kuning kang bawa ki fungsine apa yung? Bawa ki penghantar lagu nduk. Oh ngono. Nek cara mbiyen langgam ki mesti ana bawane. Pribadimu. Pribadimu dutut nolong. Terus Kelotenan yen ra diaturke buat keluarga besar Pak Nardi lan Udi Jayamulya. Mun supen nggih menika abahamu lan kanca-kanca santri. Ya, mboten supen warga masyarakat Mboto. Lah buka celuk, Nduk. Menika Pak Eko Mugiono pundutan panjenengan salat. salah bawamu mentesi kepekekan hati wong bagus kang lancir kuning
Rilek wong ayu. Wayangmu payung. Oh. Tembang apa? Lencir kuning, Nduk. Rilek mawon kuwi digawe jaipong mlaku ya, Le, trik. Ya. Terus. Rama siji diatur buat warga masyarakat Boto Sidomulyo ketembangan lencir kuning ya juga buat Kusaudin Abahamu konco-konco Al-Badru tidak lupa iki menika warga masyarakat Boto sederipun Pak Nardi berkah selalu Allahumma amin gawa neng Parahyangan Sunda lencir kuning Putri Sartono Bapak kaya apa cedak ngomong aja mereka Pak Eko Mugiono SGP Sekurisi Servis lenggah jajar monggo pinarak Putri Sarwa
ngene iki jenenge kekompakan ki ngene. Ya.